Cah, akhir-akhir iki awakku kok krasa ora penak to. Arep periksa ning rumah sakit, kok saya pikir-pikir biaya. Saiki kuwi ora perlu khawatir, kan wis ana BPJS. Biayane ora selarang biyen. Nah iya, aku kerep krungu. Tanggoku lho, lek berobat mesti nggih kartu kuwi. Tapi BPJS kuwi kartu apa lho sakjane, Cah? Kartu BPJS kuwi kartu layanan kesehatan saka pemerintah. BPJS, Badan Penyelenggara Jaminan Kesehatan, kalebu program pemerintah babagan kesehatan. Akeh pigunane, mligine mbiyantu masyarakat golek obat nang puskesmas utawa klinik. Kartune iso dinggo kabeh wong tanpa beda. Ayo Cah, podo daftar BPJS wiwit saiki. Carane daftar gampang, bisa golek tombol satset, ramah ning kantong, lan ora gawe bolong. Dungane tombol teko loro lunga. Iklan layanan masyarakat kaaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulungagung.